الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma waqa'a, mongko ing dalem semongsone tumibo. Falamma waqa'a, mongko ing dalem semongsone tumibo sapa an-najjar, tukang kayu bakar. Ala dhahrihi, ing atase gegere najar. Iltadho, mongko muring-muring sapa najar. Mongko muring-muring sapa najar. Ghaidan, kelawan muring-muring syadidan kang banget. Walakinnahu, tetapine najar iku katama ngumpetake sapa najar. Zalika ing mengkono-mengkono ghaid. Zalika ing mengkono-mengkono ghaid anisibli sangking macan, anaan macan. Min khaufihi, krono wedine najar. Minhu, sangking sibel. Thumma qa'ada nuli, lungguh sapa an-najjaru, tukang kayu bakar. Wa dhahikalan, guyu sapa najjar. Fi wajhi sibli, ing dalem wajahe anak macan. Wa qala, lan ngucap sapa najjar lahu marang sibel. Ha eningo, ana utawi ingsun iku asna'u, agawe sapa ingsun laka maring sira al baita, ing umah. Summa annan najara, nuli temen setuhune tukang kayu iku tanawala, merkoleh sapa najar. Merkore al alwaha, ing pira-pira papan. Allati, rupane alwah. Kanat, kang ono opo alwah iku ma'ahu sertane najar. Iku ma'ahu sertane najar. Wasamma rolan, maku sopo najar al baita, ing umah. Waja'alahu, lan dadekake sopo najar ing bait. Mitral qalibi, ing padane peti, peti cetakan. Mithlal qalibi, ing padane peti cetakan. Kiyasa sibli, kang sak dukurane anak macan. Sak dukuran, sak ukurane anak macan. Cetakan ya, cetakan. Wakholalan, wakhola, lan maes-maesi sopo sinten najar. Babahu, ing lawange bait. Babahu, ing lawange bait. Maftuhan, hale den buka. Liannahu, krono temen setuhune najar iku. Ja'alahu, ndadekake sopo najar ing bait. Ala surati sundukin,
ingatase bentuke peti. Ingatase bentuke peti. Wa fatahalan buka sapa najar lahu marang bait tokotan ing cendelo. Tokotan ing cendelo kabirotan kang ora cilik. Waja'alalan dadekake sapa najar laha marang tokotan kabiroh ghitaan ing tutup. Watakobalan bolong sopo najar fiha ing dalem tokoh sakuban ing piro-piro bolongan kasirotan kang akeh. Wahro jalan ngetokake sapa najar minha saking tokoh masamira ing pira-pira paku mutarrafatan kang den katonake pucuke waqala lan padha ngucap sapa sinten najar disibeli marang anak macan udhul melebuwa siro fi hadal baiti ing dalam ikiki umah min hadhi taqati sangking ikiki cendelo masuk melalui jendela. Lauk tib bihi mongko krono krono nyiapake sopo ingsun ing bait krono nyiapake sopo ingsun ing bait alaika ingatase siro alaika ingatase siro fafariha mongko bunga opa siblu anak macan bidalika kelawan mengkono mengkono udhul fi hadal bait wa atalan teko sapa sibel apa sibel til kata kota ing mengkono-mengkono cendela farahan ningali apa sibel ing ing apa? Tokoh doiqotan ing rupek faqala mongko nuli ngucap lahu maring sibel op sopo an-najjaru tukang kayu udhul mlebu sapa sira wabruk lan dekemo sira ala yadhika ing atase sikil loro sira sikil ngarep sira wari jelai kalan sikil mburi siro sikil ngarep itu yat itu karepe sikil ngarep fafa'ala mongkonuli agawe sopa asiblu opa asiblu opa asiblu macan opa asiblu macan anak macan dhalika ing mengkono mengkono ubruk ala yadaika wari jelaika wadah kholalan mlebu apa sibel asunduqa ing peti wabakiyalan tetep apa zanabuhu buntute sibel kharijan ing dalem jaba sumara dhanuli ngarepake apa asiblu anak macan ayat akhara ing yento mundur sapa sibel mundur apa sibel ila waraihi marang burine
sibel. Wayah rujulan metu apa sibel. Faqala mongkon li ngucap lahu marang sibel apa an-najaru. Amhil mrentekno sira hatta anduro sing ningali sapa ingsun hal ya saa ana to. Amot apa sunduk zanaba ka ing buntut sira. Ing buntut sira maka sertane sira amla utawa ora muat. Wis meneng sik. Fam tathilu mongko manut. Apa asibelu anak macan li amrihi marang perintahe najar. Summa anan najaro nuli temen setuhune tukang kayu iku lafang lempit sopo najar dan basibli ing buntute anak macan. Wahasyahulan madai sopo najar ing sibel fisunduki ing dalem peti. Warot dalan balik ake sopo najar allauha ing papan alat toko ting atasnya cendelo sarian hale gancangan. Sarian hale cepet-cepet atau gancangan. Wa musammirahu lan makoni sapa sunduk ing lauh sapa najah ing lauh. Fasoha mongko bengok apa asibelu anak macan ko ilan hale ngucap ya najar. Tukang kayu maiku apa hadal baiti. Hadal baitu utawi iki umah. Abdaiku kang rupak Allah dirupane. Bait sonak tahu kang agawe. Sopo siro ing bait. Li marang isun. Da'ni ninggalo sopo siro ing isun. Ahruju bakal metu sapa ingsun minhu saking bait. Faqala mongko nuli ngucap lahu marang sibel sapa an-najaru tukang kayu hayhata. Aduh banget. Layan fa'u ora manfaati apa anatmu getun alama ing atase perkara. Fata kang pot apa ma? Hata kang pot apa ma? Innaka temen setune siro iku la tahruju. Ora bakal metu sapa siro min hadal makani saking iki-iki panggonan. Min hadal makani saking iki-iki panggonan. Summa dhuhikanuli. Huyu sapa an-najaru tukang kayu waqala lan ngucap sapa najar li sibli maring anak macan innaka temen setune sira iku waqaf ta tumiba sapa sira fil qafas ing dalem krengkeng krangkeng ing dalem krangkeng waqunta lan ana sapa sira iku ahbathul wuhusi luih jember-jembere pira-pira hayawan gesit. Luih jember-jembere piro-piro hayawan gesit. Faqala mengkonuli ngucap apa si belahu marang najar ya ahi he sedulur ingsun maiku apa hadal kitabu utawi iki-iki hitab alladhi rupanya hitab tuhati beni kang itopi sopa siro ingsun bihi kelawan hitab. Faqala mongko nuli ngucap lahu marang najar lahu marang sibel sapa an-najar i'lam warwa sapa sira ya kalbal bari he asune daratan ya kalbal bari he asune daratan innaka temen setune sira iku waqta tumiba sapa sira fima ing dalem barang
Kunta kang ono sapa sira iku ta khafuti sapa sira minhu saking ma. Wa qad romaka lan teman-teman nejo ing sira lan teman-teman nejo ing sira apa al qadaru pesten. Apa al qadaru pesten walam yan fa'ka lan ora manfaati ing sira apa al qudru di falam masami'a. Mongko ing dalem semangsane wis midanget wis ngerti wis krungu semangsane wis krungu apa asyiblu anak macan kalamahu ing gunemane najar ya ahi he ya ukhti apa ya ahi kuwi ya ukhti he sedulur watur isun alima mongko ngerti sapa apa sibel anahu ing teman setune najar iku ibnu adam hafaro gawe luangan sapa ibnu ahmad adam hufratan ing luangan di hadal makan ing dalem iki panggonan bil kurbi ing dalem ngeparek yo ngeri-ngeri hafaro gawe luangan hufratan ing luangan fi hadzal makan ing dalem kene ing dalem iki panggonan bil qurbi ing dalem ngeparek sapa man wong fil manami ing dalem waktu turu wa tahaqqaq tulan nyatake sapa ingsun wa tahaqqaq tulan nyatake sapa ingsun annahu ing teman setune man iku huwa najar bila sakin kelawan tanpa mamang wala raibin tegese ora mamang fahiftu mongko wedi sapa ingsun minhu saking najar ala nafsi ngatasé awak dhewe ingsun khaufan kelawan wedi aziman kang agung wa ba'idtu lan ngeduh sapa ingsun anhu saking najar polilan kelawan kidik wasir tulan lumaku sapa ingsun antadziru hale ngenti-ngenti sapa ingsun madza ing apa yaf'alu agawe sapa najar bisi beli kelawan anak macan Faroa itu mongko ningali sapa ingsun ya ukhti he sedulur lanang sedulur wadon ingsun ibna Adama. Ningali ibna Adama ing ibna Adam hafaro gawe luangan sapa ibna Adam hufratan ing luangan fi hadzal makani ing dalem iki panggonan bil qurbi ing dalem parek minas sunduki saking peti allati fi kang iku tetep ing dalem sunduk asyiblu utawi anak macan asyiblu tawi anak macan waromahu lan muncalake sopo najar ing sibel lan muncalake sopo najar ing sibel fitil kal hufrati ing dalem mengkono-mengkono luangan wal qolan nibake sopo najar alaihi ngatasi sibel al-hatoba ing kayu garing wa akhrokahu lan ngobong sopo najar ing sibel minari kelawan geni fakaburo mongko gede ya ukti he sedulur wadon ingsun apa khaufi wedi ingsun walilan iku kete ingsun yaumani utawi rong dino hari batun rupane dino lumayu min ibni adam wa khaifatlan dino wedi minhu sangking ibnu adam falamma sami'at mongko ing dalam semangsane krungu apa tahu satu manuk merak minal bitoti sangking piro-piro mentok hadal kalama ing iki kalam kola dawu sapa sahruzat balakoni teko ing isun apa anak tahu sata temen setuhune manuk merak iku lama samiat ing dalam semangsane krungu sapa tahu sa minal batati saking mentok hadal kalama ing iki kalam ta'ajjabat mongko gawuake apa tawus mongko gawu apa kawus mongko gawu apa tawus minhu saking kalam wa ya tal'ujubi kelawan katoke gawu waqalat lan ngucap apa tawus ya ukhti he sedulur watun ingsun innake teman setune sira iku amanti aman sapa sira min bani adam dianna nakrona teman setune kita iku fi jaziratin ing dalam pulau siji
min jazairil bahri sangking piro-piro pulau lautan segoro walaisa lan ora ana iku ibni adam kedua ibnu adam fiha ing dalam jazirah apa maslakun gon ngambah bahtiari mongko utawi milih ingsun al maqama ing panggonan indana ing dalam sanding kita iku ila ayyusahila yen to gampangake subhanallah Gusti Allah amroka ing perkara sira wa amrana lan perkara kita qolat mongko dene ngucap apa albitatu mentok akhofu wa tisapa ingsun ayat rupani ing yen to teko ing ingsun yang yanto teko yang isun sopo tarikun wong kang teko wal kodok utai pesteni kulayan fauka ora manfaati apa kodok ya Allah layan fauka ora manfaati ing siro anhu sangking kodok sopo abikun wong kang melayu fakolat mongko nuli ngucap paus uku'udi lunggua siro indana yang dalam sanding kita wantau tapi sirai kumit lu nama dani kita wala zalatan ora leren-leren sapa tawus iku biha kelawan uku'udi indana wis tojunang dindini kene wae hatta kuadat sehingga lunggu apa bitah waqalat lan ucap apa iki awus ya ukti antu alimina yento weruh sapa sira killata sabri inggi dia sabar ingsu walaula anilan lamun ora ana utawi temen setune ingsun iku roa itu kaningali sapa ingsun ing sira nek sing go bantal ya ora ana ayo selamat tunggu anyway. Bareng kene. Ora usah dhuwur di sana. Jaduk panggonan ngene ya. Makutu ora ana sapa ingsun, iku kok atu lungguh sapa ingsun. Faqalat mongko nene ngucap apa atau satu manuk merak. Ingkang lamun ana iku ala habibana ingat jabibana ingat se pilingan kita apa syaiun. Suwiji-wiji mastaufahu mongko nuhoni sapa kita ing syai. Mongko nuhoni sapa kita ing syai wa ingkang lamun ana apa jaluna.
mongso pati kita ya dana mongko parek apa ajal dana mongko parek apa ajal faman mongko tawi sapa ne wong iku khalisuna nyelametake sapa man ing kita nyelametake sapa man ing kita walan tamu tu lan walan tamu talan ora mati apa nafsun wong sapa nafsun wong hatta tas taufia sehingga nuhoni sapa nafsun rizqaha ing rizkine nafsun wajalah halan ing ajalin nafsun. Jadi aman paham dari awal ya. Jadi kan menjan pinter najar iku macan sibel iku enggak ngerti bentuke menusa ki kaya apa. Nah, najar tukang kayu kuwi etok-etok wedi bermuka melas wedi takut katanya takut dengan manusia padahal dekne dhewe termasuk jenis manusia. Lah laporan pada sibel, laporan pada anak macan yang menjadi apa? Raja dari hutan. Lah sibel ku ora ngerti, ya ngertine ya najar iki ya jenis hayawan padha ambe dekne. Dadi ora mudeng malah cerita tokan dindi. Kalau yang kemarin kan ceritanya bahwa dia itu ditugaskan untuk membuat rumahnya apa? Patih. Patih itu loh, apa macan apa? Tutul ya kemarinnya. Apa? Fahdun ya. Fahdun itu loh. Akhirnya jarene sibel sebelum kamu membuat rumah macan tutul agar aman dari manusia, tolong saya bikinkan rumah terlebih dahulu. Jadi si bule itu juga memaksa untuk membuat rumah. Padahal itu karangan najar tok kongkon gawe umai macan tutul selaku patih atau panglima raja. Nah si bule itu kan anak dari rajanya. Akhirnya ndak, saya ndak bisa membuatkan rumahmu karena saya sudah diutus untuk membuat rumahnya panglima agar terbebas dari kekejaman manusia. Oh dewe ini padahal. Tapi kan akhirnya maksa, enggak, kamu enggak boleh pergi dari sini sebelum kamu membuatkan rumahku. Maka pada hari ini membuatkan rumah. Falamma waqa'an ajan ala dhuhri tadghidun syadidan, memang macan mangkel banget karena tujuan sibel itu adalah untuk membunuh manusia. Jadi antara musuh wis padha ketemune asline. Sing sibel menceritakan tentang kejahatan manusia, sing manusia ku mau asline yo mangkel banget karena arep dipateni karo sibel. Jadi dalam rangka wis pada paten pinatenan piye-piye lah sibel iku hewan sing ora duweni akal, manusa duwe akal. Dalam rasa ketakutannya toh sibel itu enggak tahu kalau dirinya adalah manusia yang dia maksud, akhirnya dibikinkan rumah. Lah bikinkan kan kandange ku rumah iku ya sing gawene pas mau disebutkan apa tadi? Sampai buntute ora muat, akhire arep metu meneh. Wa akhroja, pengen metu meneh. Jarene anu sabar dhisik. Saantawis. Nah, wis amhil hatta anduro hal ya sa'adana baka maka amla. Loh, angide. Sabar dulu di situ, duduk dulu. Yes, sebentar saya pengen ngecek apakah muat atau tidak. Pintere menungso. Akhirnya buntute masih ketok dilebokke sisan. Sawise di muat di sana wis manut ae karo perintahe najar. Lafa dan basibli wa hasahu fi sunduk. Setelah itu akhirnya malah cepet-cepet yang jenenge wong kaya golek macan ngono ku lho. Wis begitu anu ya langsung ditutup. Cepet-cepet terus dipaku. Wa musammiro, ditutup sisan, dipaku sisan. Akhirnya fasaha sibel. Bengok sibel, bengok piye? Macan anaan wis ngono kae lah.
kono mbahe. Mbahe macan. Jadi bengok ya genten ketika macane bengok. Ya Najar. Mahadzal bait adzik. Iki kok omah koyo ngene iki ngopo? Sempit banget. Saya mau keluar, da'ni akhruju minhu. Tinggalkan saya mau keluar dari sini. Guyu hayhata la yanfa'uddu. Wis ora. Ora kacek dirimu arep ngopo wong pancen tujuane aku wis menjara awakmu jarene manusa ki mau. Suma dhahikan Najar guyu karena berhasil nangkep anak macan ki mau. Kamu sekarang sudah ada di dalam kerangkeng. Kerangkeng bahasa Indonesia ini apa? Seratan atau jebakan itu sudah. Wakunta ahbatul wuhus. Eli-eli sampai akhirnya kamu harap mengerti apa. Karena sesungguhnya kamu akan pada akhirnya dibuang di patah ini. Lah, itu adalah bayangan Bapak itu kan, itu yang lagi kejadian. Bayangan Bapak awalnya lah sebelum selesai. Ternyata itu adalah cerita mentok kepada Tawus, menceritakan tentang Sibel dan Najar. Wingi ki rumangsane ki sing diano ki anune Sobel apa Sibel karo anu ki mau. Ternyata iki iya yang lagi cerita itu adalah mentok kepada Tawus. Karena kan cerita awalnya kan anu toh, cerita awalnya kan Tawus dulu ya. Tawus bulan madu ya kan. Tawus bulan madu mencari tempat yang aman, kemudian ketemu mentok iku mau, ketemu mentok. Lah lama-lama kok ada Sibel dan lain sebagainya. Ternyata itu mentok menceritakan tentang Sibel. Makanya apa iki piye ceritane pedat-pedot ngene. Ternyata iku cerita dalam cerita. Jadi kitab ini menceritakan ngene. Terus ternyata yang dari awal itu adalah ceritanya mentok kepada Tawus. Jadi Babai nama mawain dalam suwiji waktu huma utawi apa iki genten bitoh karo Tawus iku fi hadzal kalam ing dalam iki-iki kalam. Idza tala'at ittala'at nulikaton alaihima ing atase napa alaihima ing atase waalaikumsalam titoh lan to ing atase ada ini kitab. Oh di anu. Apa hubratun bletuk? Apa hubratun bletuk? Fa'in dzalika mongko ing dalem mengkono-mengkono. Ndija tolaat alaihima hubroh sohat mengok apa albitotu mentok ngono ora bengok kan ora bengok jenenge ngono kecepit wana zalat lan temurun apa bitoh al-bahra ing lautan waqalat lan ngucap apa bitoh al-hadro tiyosiro al-hadro tiyosiro wailam yakun lamun ora ono apa mafarun gon lumayu minal qadari sanging pesten wakanat lan ono apa al-gubratu bletuk iku azimatan kang gedhi
Falamma ingka syafat mongko ing dalem semangsane dadi kebuka apa al-ghubratu bletu. Zahara nangka pertelo min tahtiha saking ngisore ghubrah. Apa dzabiyun? Kidang. Kijang. Apa dzabiyun kidang? Faqma annat mongko dadi anteng apa al-bittatu mentok. Watawu satu lan burung merak. Summa qalat nuli ngucap apa sapa iki? Tawus lil bitati maring mentok ya ukhti he, berarti mentoke wadon ya. Jadi nek hewan iki ya pancen larinya ke muannas. Iya ada. Pantesan udi ya. Ukhti kok nek mentok lanang paling ora udi. Paling mentoke lanang. Ada ya? Ada. Eneng. Sing hewan lanang mong. Ngakhi ya. Oh iki anu kok ya lawane tawusah kok ya. Tawusah kan bodo-bodo. Muanase. Jadi ini percakapan antara sama-sama perempuan nih. Ya ukhti. Innaladi teman satu ne wong. Tafzu'ina kang ngaget temen sapa sira? Kang kaget sapa sira minhu sanging alladzi iku? Zabyun kidang. Wih, enak orang ngombe. Tapi orang banter-banter ya. Kono ngangoni mix ya. Ora. Ini pahalane men akeh. Ambar koso sih. Ini karo gendong sih, San. Iku mike anu, KSPD. Sampean wis alumni ya. Iya. Alumni KSPD. Iku dzabyun kidang. Waha lan yo elingo. Huwa utawi dzabyun iku kotak bala. Teman-teman madhep apa dzabyun? Nahwana ing arah-arah kita. Falaisa mungko ora ana sapa. Falaisa mungko ora ana. Iku alaina ing ngatasé kita minhu saking dzabyun apa baksun bahoyo. Lianna dzubya krana temen setune kidang iku inama yakulu angin mestine mangan apa dzabyun alhasa isa ing pira-pira suket min nabatil ardi saking cukulan bumi. Wakama antalan kaya oleh utawi sira iku min jinsit pairi saking jinise manuk. Mentok iku dari jenisnya burung. Huwa utawi dzabyun iku al akharu kang weneh min jinsil wuhusi saking jinise hayawan gesit. Fak ma ini mongko anteng mo sopo siro walatah tamilan ojo susah sopo siro. Fa innal hama krono temen setune susah iku yun hailu. Nguru ake opo alhamu nguru ake menguruskan al badana ing badan susahnya gawe kurus ngono ya. Jadi sampean nek sesok diparingi dadi wong
subur, pengen apa jenenge? Pengen kurus. Ya jaluk tulung koncone kira-kira dadi kurus ya gawekno susah. Carane ya disengiti wae ini wong akeh lan susah. Tujuane apa men? Kurus. Pikiran terus kurus sampai mati. Ora sido. Ora sido apa jenenge? Dadi punya bentuk tubuh yang ideal menurutnya. Wis ta sing apik ya wis nampa penenge. Wis. Apa enenge ditampa ya. Enenge gedhe ya wis ditampa gedhene. Cilik ya tampa cilike. Ireng ya tampa irenge. Putih ya ditampa putihe. Sing akeh kukule ya ditampa kukule. Sing akeh jerawate ya ditampa jerawate. Tapi yo menungso ki yen macem-macem. Eneng. Wali iki sing ora tau ngersula. Eneng. Dadi wali dielingke karo wali, kowe iki sapa? Wong aku kekasih Gusti Allah kok senenge ngersula wae. Iku dielingke karo wali sing ora tau ngersula. Jarene wali sing ngersula, aku ki manusa. Nek manusa kuwi sak wajare ngersula. Nek Gusti Allah ora nek Gusti Allah ngersula jenenge Gusti Allah ora pantes dadi Gusti Allah. Lah aku lah makhluk e Gusti Allah pantes ngersula. Ngersula karo Gusti Allah. Dadi ngersula kuwi menunjukkan bahwa aku pancen pantes layak didadekno makhluk e Gusti Allah. Nah Gusti Allah dadine Sang Khalik ya pantes nek dingersulani. Dadi ngersula kuwi mergo aku mengakui sebagai makhluk e Gusti Allah. Ngono ya bener dhewe. Akhirnya yo dua-duanya kita diangkat jadi wali. Merguake ngersulone iki mau ternyata ya. Lawake dhewe koyoke sing gampang ya kuwi cara pengen dadi wali. Sithik ngersula. Wes salah apa kirimane telat ngersula. Ngrasi do balik ngersula. Rapayu-payu yo. Ngersula. Lah wong wedok kan wis umur 30 kok gak payu. Waduh iki. Siap-siap. Menyandang apa? Predikat tua. Iya wong lanang. Wong lanang biasa wae umur 30 ya biasa wae. Lanang. Ya. Padahal nek dalam sejarah ku yo akeh wong wedok sing tuwa-tuwa nembe bojo ku, tapi saiki kan wong tuane sing duwe anak wedok ki susah, anakku saiki wis umur selawe kok ora bojo-bojo, khawatir ora uman lanangan. Yo piye-piye lah masalahnya masih akeh wong wedok timbange wong lanang. Nek ora uman bahasane. Ora nek santri iki kudu pede, pasti duwe, pasti entuk ngono. Pasti uman. Yo meskipun bekas tompol lah. Maksudnya bekas kan berarti setahun bojo. Nyatane yo ono kok. Tapi kan uman. Nyatane ya. Kaya Mbak Tari ya nyatane ya entuk. Mbak Tari to Mbak Tari. Lah wis bekas. Nggih. Lah iya to nek duda kan bahasane bekas to Mas, wis tau. Wis tau nggih. Anu dhisik. Ora apa-apa wong.
Nyatane Kanjeng Nabi yo kabeh. Rondo ya lah. Yen pengen melok Kanjeng Nabi tenanan ya sampean bojo rondo. Ora apa-apa lho. Lah, apa meneh kulan poso. Kalam ning pondok iki doa lho. Sing penting enom. Cuma standar enom itu umur piro enggak ngerti. Yes. Semisal sampean dilalak umur 70 urung bojo. Terus rondone umure 39 asik enom. Nek bandingane umure sampean ya kan. Ya bisa saja nome ngono. Dari standar nome. Jadi biyen iki iki Pak Fajar cerita nek beneran ning omah iki ning pondok ya omah awake dhewe pondok iki. Ning pondok iki obrolan iku mandi menjadi doa. Jadi enek tiga orang iku tiga orang. Mungkin banyak iki. Iku cerita-cerita biasane kan wis karo ngopi karo ngopo kan biasa cerita-cerita ngono kuwi. Enek sing cara bahasa sampean jo bukan wis pokoke ngene lah. Sampai sesuk nek pengen duwe bojo segera-gera sing piye. Ngobrolan bar makem, bar makem bar sak nampan ngono iki lho. Ngobrol-ngobrol malam Jumat. Jarane, wah, aku wis ora mikir. Aku iki nang kene wis urip perkoso wis kesel. Kiriman jarang dikirimi opo lah. Aku pokoknya sesuk nek pengen duwe bojo ya. Yes. Pokoknya bojoku sugih. Elek lah. Tuwek lah pokoknya sugih bisa ngeramut aku bisa aku uripe penak karo anu nih mulai gue nih wis ora mikir alah paling ngerasani ya podo iku sing ngene sing ngomong ngono kuwi yo berguyon itu gue biasa kan jadi pengen sugih main sugih terusan nek sampean aku ora lah aku ki isin yo dadi wong sugih enek ngene iki ngono aku isin dadi wong suci. Lah pengene sing nggo bojo sing kaya opo? Aku ora usah dadi wong suci. Sing penting bojoku ayu. Ora isin diajak kondangan. Kere lah gak apa-apa. Aku manggon-manggon ning opo sing penting karo bojo ayu ya tetep betah. Sing sita iki karo bojo ayu ki piye-piye lah tetep betah ning nggone elek-elek lah ya tetep betah. Iku terus sing nomor 3 ki mau wong mbok jaluk kok kaya ngono ki lapo mikir-mikir nek aku dijaluk yo sugih yo ayu yo paling tidak yo kaya aku ngene lah bodoh-bodoh santrine entar yo ngono kuwi terus ora pinter ora apa-apa sing penting ayu jalukan opo ngono kuwi yo aku yo sugih yo ayu, yo paling gak santri kaya aku ngene. Dadi cara ngramut iki kan ora angel lah wong dekne yo wis ngerti. Ya to mah. Wong dekne ngerti. Engko nek semisal to lagi padu. Ayo Dik ngaji. Ngaji apa? Hukukuz zawat wa zauja. Tak wocoke lah wong dekne maknani lho kok ngerti dhewe. Ngono sing sitoke iki ngono kuwi. Arek telu kuwi. Malah awakmu ki dhuwur-dhuwur, mau nak tiba lho lara. Ya apa-apa. Tiba lara ya ning tukang pijete ngono. Biasa aku. Biyen-biyen biasa. Ternyata itu memang setelah beberapa tahun kemudian, ini yang Bapak ceritakan adalah realita ya, realita memang di kamar. Di kamar itu, di kamar semacam itu setelah ma'am-ma'am ketemu alumni nan ketemu pada tahun 2012 itu ketemu reuni di alumni ketemu dan alumni kan 5 tahun sekali itu setelah ketemu ki ternyata yo anu-anuan kan bojone kan ditinggal kabeh kan paling kan
ketemu ning pondok apa bojone? Bojomu nang ndi? Kae nang anu apa ning enak sing hotel, enak sing ning ngene koncone, enak sing anu lah. Lah ndi fotone bojomu? Ora usah, dari pengen ngono kuwi. Biasa ketemu ibu arek telu itu ketemu ya karo bapak juga. Ketemu-ketemu ternyata itu ternyata anu ya. Awake dhewe mbiyen omong-omongan biasa malam Jumat ke lho. Udah ditenan. Iya toh, kok tambah rame, tenan nih. Berarti awakmu dadi wong anu tenan no. Ya sugih, tapi ya piye lah. Aku isin tak gorene. Jadi bojone iki tuwek tapi sugih. Nyen sugih tenan. Apa nih? Jarak ambek dekne iki 11 tahun. Ambek dekne. Awakmu ancen tenang seneng-tenang. Yo mbok. Aku ya delalah yo seneng iki mbok piye. Tapi jan suge dekne gati banget ambek aku. Aku wis apa-apa iki lho pakaian opo wis ditukono ambek dekne. Ya pancen aku kan biyen pengen yang ngono sih. Aku wis pegel kesel urip susah. Dan kesel urip susah ki wis kesel dekne pengen wong suge terus dianu kabeh. Aku tenang. Gatek tenan bojoku iki ya wis ngene. Tapi yo iku mau ora payah tak inter ngaji, senen ora iso lah. Tapi yo pancen sing tak pengen ku mbiyen omongane ngono sih. Terus akhirnya penasaran. Fauzi kan yang di Fauzi. Aku lihat iu. Soalnya konco ngobrolnya kan salah satunya lah Fauzi. Soalnya Fauzi kan pengen apa? Ayu gak apa-apa. Pok yang penting ayu. Kere lah gak apa-apa. Yang penting ini. Boleh nah. Ji. Kan yang di Ji. Teko apa orang? Teko. Lihat nanti. Aku yang ini loh. Gedung Alihwan. Sampai ada nih. Terus temu. Ano apa? Wis tak? Kita penasaran nih. Minggi-minggi. Saya aku tak anu karo anu nih sih. Akhirnya terus ketemu. Penasaran nih, kabeh sing dadi penasaran nih malah justru sama mau. Bojone ki mau, mergo dekne ki njaluke bojo sing ayu. Tapi ternyata voice iki apa nitipno bojone karo anake kuwi. Nitipno ning warung mergo ora kuat anu apa jenengane hotel, meskipun sewengi iki gak kuat, yang penting teko reuni nantok. Akhirnya dek nih nitipkan di warung, sementing sak wengi neng kene aku tak melok acara. Yang berku sak kere nih mau. Akhirnya sawi saya ketemu. Nih sampai ada nih wae diajak bojone gak apa-apa diajak bojone kok men anu tak aku sing nanggung jadi nih sing ada mau. Aku sing nanggung tenang. Aku iya sing suke mau. Aku sing nanggung tenang. Mau lah, aku mau ngerepoti ya, wis ngerepoti kayak gitu, wis mau aku ngerepoti, tenan gunanya deh, padahal tenan-tenan itu mergo. Salah kayu nih gitu, tenan kurang. Akhirnya orang diajak tenan bojone, orang diajak tenan, lah terus cerita, iki lo, aku penasaran karo sampean ji, iki anu lo ji, tenan untuk anu ya, iya ji aku tenan untuk ngene iki ya untuk wong, ya tuwek tapi yo. Sugih tenan, gati tenan ambil aku yo, yo nyesel orang nyesel sih ya, ngomong nyesel ya panjang aku yo seneng masih yo tuwek, tapi aku dadi gojolokane konco-konco hari kaya orang ini sing ngenom, ngenom-ngenom tapi dia ini gati banget ambil aku lah, biar nak awakmu anu tuh ji apa senengnya ini pengen sing ayu lah, aku pengen penasaran, itu sing ayu kurang meneng guys gue, ngomong tuh ji, orang-orang tipe orang cici, tapi dia ni yo nyesel, mana lo, nyeselnya apa? Soro aku, dia ni ngomongnya ayu yo suki, kok, yo entuknya ayu karo suki, tapi dia kan gak ayu toh. Yo jadi wong-wong yo, do nyayang no, arek kui kok entuk karo foci ki ngopo, padahal ayu ni koyok ngono, lah aku kan pas-pasan gini ki wajai, kabeh wong yo ngono, tapi arek kui ora gelem karo lione kecuali ambe aku. Wee. Jadi pancen saking ayune wong ki sampe nyayang nih. Paham yo? Karo Fauzi sing bentuke ngono lho. Dekne iki ditawar wong sugih yo pirang-pirang. Ditawar wong pokoke sing gagah-gagah iku ora gelem arek kuwi wedok kuwi. Malah gelem e karo Fauzi sing ya, pas-pasan ngono kuwi. Dilalah yo aku mau. Tapi yo ya setia ning linggon yo bareng. Ya pancen kae awale kan pokoknya aku manggon ning ndi wae sing penting karo bojo. Nah,
ayu kan ono to. Dadi ne yo manggone sing kontrak ngono lho. Dek nek manggone sing kontrak anu. Dadi ne aku butuh rene sing ketemu kanca-kanca wae. Yo cerita ki ayo terbata-bata. Opo biyen aku ora njaluk sugi sisan ayu sugih ngono kan. Akhire yang satunya itu lah sampean piye? Ya aku yo kanjani kok. Aku ora tiba lah, ora tiba. Jare awakmu nek dhuwur-dhuwur tiba to, nyatane aku gak tiba kok ngono kowe. Dituduhno langsung dicelok bojone telepon. Telepon. Dek rene dek. Buaya. Rono iku nang pondok ketemu anu, kene kan lagi nang warung. Nggowo mobil dhewe. Wah, metu ki jan. Wis keren lah pakaiane yo ngono kae. Pakaiane wajahe menceling banget. Wajahe menceling tapi ya tetep dia kan apa minimal kayak aku santri. Ngono toh? Ayu, sugih yo minimal entuk kaya aku santri. Yo santri tenan. Tapi gagah. Nyopir dhewe kuwi metu tapi ora kacamata nang kacamata ning toko kene iki. Oh iya. Wah. Kowe begitu mas. Ora anu kok anggone bahasa apa jenengane? Mboten. Bahasa kromo kuwi lho. Nggih. Lima tripun. Mriki lho, Dik. Ayo barku iki anu. Manggel no tapi pancen arek iku manggel no. Gayane iku lho, Mbak. Nglarakno. Pokoke nglarakno atine. Koncone lah pokoke. Ora, Dik. Gur pengen lungguh tok kene. Iki lho kanca-kanca pengen moto aku bareng karo sampean kene, Dik. Padahal kok gak ngono padahal. Jadi manggel no wong iki. Nang, nek pengen moto karo bojoku, tak rangkul bojoku ngene iki terus kon di foto. Padahal mau ora ngono kuwi. Paham ora? Dene malah tok ora lho. Kene, ndang to jare pengen moto aku karo bojone, ngene iki terus foto. Nang ati yo mantel pol dene. Sing anu ge lho sing moto-moto mantel banget terus ana. Lah terus pripun Mas? Wis anune ronone, anak ora digowo to? Malu kalau anak ini, dia kan di hotel. Oke, balik karo anu balik rono, suwe-suwe gak pengen awakmu gini. Ngomong no anu nih, padahal dari segi ayu, ya manjen, ya ayu sih manjen. Arek yo, lah ayu eneng ditambah eneng duwi e, otomatis kan polesane, makanya yo. Nek menurut bapak sih penilaiannya, ya bu ya, sing masalah sing anu nih hanya dituduh ke foto netok, sing miskin malu, sing miskin mah hanya dituduh kayak kilo bocok, wah jono ayu tenan mana kok ini, tapi begitu ku kan sing asli, akhirnya bentuk uang nih, sing nomor telu malu, ya ayu ya suke lu ya, gaya nih, aku mam, makanya iki realita cerita, nah nek ngomongin pondok sing api sampai niki nek wulan poso tambah landep bungone. Sampai diamini wis diamini karo kanca-kancane kabeh lho. Sampean. Entuk rondo tuwa gak popo ae lebih nom ya. Ora kok. Tuwa aku wis tuwa. Indah barang jalu ngono.
Nek iya to ndak, carane to ndak, dirimu aja rame-rame ngene iki to ndak. Ya wis karo sing dipercaya sapa lah sampean barengnya karo Yesi opo karo Febi moro Fazal. Kula niku saestu Pak nggih menawi. Ngono ndak. Wong bojo di sini ora salah kok. Monyatane Bu Ali ku yo neruske S1 sampai S3 ku wis ndek bojo. Masyaallah. Neruske Qur'ane yo bar ndek bojo. Serius enggak? Jadi ceritanya kalau dulu kan memang enggak boleh. Beliau itu dapat orang sini, dapat orang Sumatera itu enggak boleh. Nah, sama sekarang itu sama yang ibunya itu ya wis lah ada wong kono ya ora apa-apa. Kita dulu ini bos. Ayo dulu. Kita mau bojo lagi. Kok mau bojo lagi apa tahu bojo? Nek Indah Hurung nekani Pak Fazal salah serius Bapak ora wani yo. Kecuali Indah nggih Pak monggo anu. Lah iku lagi. Ojo kake mau 4 mata, mau 6 mata ngono. Lagi. Iya, kan info lebih lanjut. Apa? Tentang mana kurang mau perjuangan tenang mana tenang berikut mana yakin mana kamu diragukan kurang apa gagah, gede, dhuwur. Biasanya kan ya sampean pengennya sing gede terus dhuwur. Jadi ya pokoknya sampean nek anu ning pondok sekali lagi ampuh ya. Omongane ki ampuh guyon bisa dadi. Jadi lunga sing api-api wae. Lunga sing api-api wae. Dan itu sering sekali disampaikan oleh beliau para duriyah itu kayak gitu. Duriyah-duriyah para kiai sing pondoke Pak Fazal iku mbiyen iku ya sing api-api nang, sing anu kan ngene-ngene. Itu pancen doa. Jadi perkataan yang ada di pondok, keinginan yang ada di pondok disampaikan itu menjadi doa yang mustajab. Kenapa? Itu al-muta'alak bil makan. Yang hubungannya dengan tempat. Ibadah kan ada yang hubungan dengan tempat, ada yang hubungan dengan zaman. Nah, ini karena kita pengaruhnya adalah tempatnya. Mustajabah kenapa? Karena di sini tempat ilmu, tempat di mana orang-orang mencari ilmu. Maka mustajabah. Di mana tempat mencari ilmu, maka di situ banyak malaikat. Otomatis malaikat ikut mengamini. Paham? Sing apik-apik nih. Ya anu ya. Ya siap-siap ya, Dek. Nunggu menawa sampean. Beli satu dapat dua atau dapat tiga enggak ngerti. Coba, komat lah. Lah nek rondo lak ngono to Mas. Rondo anak dua berarti sampean kan beli satu dapat tiga. Iya. Lumayan wis gedhe wis ana sing ngopeni wong liya kan, sampean gare neruske.
Ngono. Biasane kudu terus kan. Ya kan pengalaman dia. Wa kanat limau falamma tatimu mongko ing dalem semangsane durung nyempurnake apa atawu satu manuk merak kalamaha ing kalame tawusah hatta wasala sehingga tumeka apa adabiyun apa adabiyu kijang ilaiha marang pausah yastadillu amreh niyuk apa dhubyun tahta syajarati ing dalem ngisore wit falamma ro'a mongko ing dalem semongsone ningali weruh apa dhubyun atau sata ing nopo burung merak walbit totalan mentok salama mongko ulu salam apa zebyun alaihima ingatase tawusah lan bitoh ulu salame ya mbuh piye orang coba mikir nyatane sampean angger delok apa kae rombongan semut kae ora kae ya bu salaman bu piye mbok berobran piye kok bengi nonton apa ngono ya ora mudeng to sampe pokoke kan mandek omong-omongan baru kuwi mlaku meneh ya sampe arep ngomong apa ora ngerti awake dhewe isone ya nerjemah dhewe waqala lan ngucap apa dubyu lahuma marang paus lan bitoh ini teman setune ingsun iku dakhaltu mlebu sapa ingsun hadhil jazirata ing iki-iki pulau al yauma ing dalem iki dina falam aro mongko ora ningali sapa ingsun aktsara ing luwi akeh minha saking jazira apane khosaban khosabi apa kayu ni wala ahsana lan ora luwi bagus minha tenimbang saking jazira apane maskanan umay suma da'ahuma nuli ngajak apa debyun ing bitohlan pawusah limuro fabadihi maring kekancan debyun wa mudofatihi lan kumpule debyun falam marat mongko ing dalem semangsane ningali apa albito tu mentok wa tawusa la iki paus ora tawusa ya paus niki lanange iki burung merak tawat dudahu ing demene dhabyu ilaihi ma marang tawus lan bitoh akbalata mongko madhep apa tawusah lan bitoh alaihi ingatase dhabyu warau batalan demen sapa tawus lan bitoh fi usratihi ing dalam serawungan dhabyu watahala fulan sumpah-sumpahan sapa hewan telu mau lo hewan telu ya berarti apa wae nah ikulah iku sumpah-sumpahan ala dalika ingatase mengkono-mengkono apa awal mula murafaqah lan mudhofah iku lho saling selalu bersama-sama selalu berteman dalam keadaan apapun sumpah bertiga iku wasara lan dadi
apa? Mabituhum gon nginepe salasah iku wahidun, jadi bertempat pada satu tempat. Wamak kaluhum utawi gon mangane salasah iku sawaun podo sampai ningano mas saajang mam. Walam ya zalulan ora gingsir-gingsir sapa salasah iku aminina piro-piro kang aman, akilina piro-piro kang ma'am, syaribina piro-piro kang ngombe, hatta marot sehingga lumaku bihim kelawan apa? Salasah opo safinatun perahu kanat kang ono opo safinah iku taihatan kang kesasar fil bahri ing dalem, kesasar iki tersesat fil bahri ing dalem segoro. Farsat mongko mandek opo safinah koriban ing dalem zaman parek minhum saking salasa fakola amokon likaton sopan nasu watu farrikulan misah-misah sopan nasfil jazirati ing dalem pulau faro'au mengkonuli ningali sopo nas adzabiyaing kijang watawu satalan manuk merak wal bit totalan mentok mujtami'ina hale podo kumpul opo salasah ilahiri iku loh dobyu ilahiri pak balu mongko madep sopo nas alaihim ngatasi dobyun yo fasarida mongko melayu opo adzabiyu kijang fil bahriyati ing dalem darat, kijang melayu ning darat tentu wato rotlan mabur apa atau satu burung merak fil jawi ing dalem awang-awang ya merak melayu ning darat ya ora banter sing tersisa fabaqiyat mongko tetep apa albitotu mentok muhbilatan hale ilang akale bingung nenek melayu ora iso banter, mabur ora iso dhuwur. Ya iso mentok iso mabur. Tapi ora kaya manung. Walam yazalu lan ora gisir-gisir sapa? Nas biha kelawan bitoh hatta saduha singgo. Mburu sapa nas ing bitoh. Wasohat lan bengok apa bitoh qailatan. Hale kang ngucap layan fa'ni. Ora manfaati ing ingsun apa al hadruti minal qada'i saking hukume Allah wal qadari lan jero wis pasalah piye meneh iki mlayu ya ora kuat mentok kan ya sikile ya ngono kae lho mlayune ya ngono kae tapi mbiyen ning kene ning santri jenengane mentok lho. Bebek. Iya panggilannya mentok ya semua. Bebek. Oh anu. Sopo putih. Iya arek putih lanang panggilannya mentok. Oh iku lambene. Tak kira sikile. Iku panggilannya mentok kok iso mentok il hapo. Malah lambene jadi. Jadi mereka bertiga itu sudah kompak bersumpah tidak akan berpisah pokoknya tetap ma'ame bareng kemana-mana bareng sampai pada akhirnya ada manusia yang terdampar di pulau itu karena terdampar tersesat akhirnya berpencar mencari jalan keluar ketika mencari jalan keluar menemukan tiga hewan yang berkumpul jadi satu itu ya tentu saja takut kijang lari sekencang-kencangnya manusia tidak mungkin bisa mengejar kijang lari ini banter kayak terus burung merak ya mabur sore iso mabur wong itu berburu tidak siap berburu wong dia tersesat jadi enggak bawa peralatan apa-apa tinggal yang tersisa jadi bayangin sakit bener sampai akhirnya saya mau gimana kata mentok mau lari kayak kijang gak bisa cepet
mau terbang kayak burung, enggak bisa terbang. Akhirnya dia pasrah diri kepada Allah. Enggak takut saya atas qada dan qadarnya Allah. Ya Allah, sate yo. Kira-kira endingnya ning wajan pura iki. Lanjut ceritane. Wan sarafulan bubaran. Sopo nas? Wan sarafulan. Bubaran sopo nas biha kelawan gowo mentok ya Allah. Bila safinatihim marang praune nas. Fala marat mongko ing dalem semangsane. Ngerti apa tau satu burung merak. Burung merak ya ngerti koncone ternyata digowo manusa. Maing perkara jaro kang lumaku apa mak yang terjadi. Jaro yang terjadi apa malil bitoti marang mentok irtahalat mongko budalan. Apa tawus minal jazirati sanging jazirah. Waqalat lan ngucap apa tawus la aro orang ngerti sapa ingsun al afa kok ing pira-pira pejajahan illa marasida angin pira-pira nggon nginjen-nginjen niku li ahadin marang saben-saben suwiji walau la hadhi safinatu lamun ora ana utawi iki-iki perahu maha salamong ora hasil bayi dalam antarane ingsun wabayna hadil bitotilan ing dalam antarane iki-iki mentok apa iftirakun pisah. Seandainya tidak ada perahu di sini maka tidak akan terjadi perpisahan antara aku dan mentok jarine. Tawus tawong sake sah walakot kanat lan yakti teman-teman ono apa tawus iku min hiyaril asdiqai nggih saking pira-pira pilihane kanca baguse pilihane kanca sumatorot nuli mabur apa atau satu burung merak wajtama'at lan kumpul apa tawus bidogi kelawan kidang ketemu wah ketemu kidang meneh padahal mau wis berpisah pasal lama mengko uluk salam apa dabyu alaiha ing atase tawus karena posisi tawus kan di atas kidang kijangnya di bawah jadi kalau ada yang di atas kelihatan makanya dipanggil assalamualaikum akhirnya rungu kaya suaranya kijang mandes wahana wahana ha. Lan ngerenggo apa dhabyun ing tawus bisalamati kelawan salam wasa'ala halan takon sapa dhabyun apa dhabyun ing tawus anil bitoti sangking mentok kan asale wong telu soale. Oh wong telu to, hewan telu. Faqalat mongko nuli ngucap apa tawus lahu marang dhabyun qad akhadha. Teman-teman wis nyekel ing bitoh. Sapa al adu musuh. Musuh cah. Wakarih tulan sengit sapa ingsun al maqama ing tempat fitil kal jazirati ing dalem mengkono-mengkono pulau ba'daha ing dalem sawise salamah asale selamat enak-enakan malah eneng mungsuh summa bakat nuli nangis apa tawus ala firaqil bitoti ing atase pisahan mentok ketika nangis kaya India wan syaddat lan nembangake apa tawus takulu hale ngucap apa tawus India kan sedih ya nyanyi seneng ya nyanyi itu India ya kan lagi sedih inna yaumal firaqi teman setune dina perpisahan iku kota'a megotaken apa yaumul firaq qalbi ing ati ingsun hatiku putus akibat hari perpisahan dengan mentok kota'a mutus sapa Allah Gusti Allah qalbi ing ati ingsun yaumal firaqi ing dalem dinone perpisahan ya Allah sakit banget ya wa ansadat lan nembangake apa tawus aidon hale male
tamanna itu ngarep-ngarep sapa ingsun, tetep berharap. Alwisola ing tetemu. Yaudu hale bali apa wisol yauman ing dalam suatu hari nanti. Liukhbirahu krono awe habar sapa ingsun ing mahbub. Mahbub iku berarti mentok e mau. Ya wong sing disenangi bima kelawan perkara sona akang agawe yang menyebabkan apa alfiraku pisah mahbub pisah dengan yang dicintai. Fautama mongko susah apa adabyu kijang gaman kelawan susah syadidan kang banget. Sumaradanuni nolak apa adabyun amrat tawu sati ing gowo se ing keuripane piye iki amrat tawu sa ing keuripane merak. Ing keuripane merak kawis ala rahini ngatasé budhalan. Faqoma mongko ngadeg. Apa zabyu ma'aha sertane tawusah fitil kal jazirati ing dalem mengkono-mengkono jazira. Aminaini halekang aman karone akilaini halekang mangan karone. Ghairu annahuma sa'liane temen setuhune dhabyun lan pawus ikulam nyazala ora gingsir-gingsir gak mari-mari gak leren-leren apa dhabyu lan pawusah illa hazanaini hazinaini itu angin apa? Ya Allah kejobo sedih lor terus menerus dalam kesedihan. Ala firaqil bittati ngatasi perpisahan mentok. Faqala mongko nuli ngucap apa adabyu. Kijang litawu sati maring. Merak ya ukhti. Ya ukhti. He sedulur wadon ingsun qad alimti teman-teman ngerti sapa sira annasa ing teman setune manusa alladzina rupane wong akeh tolak kang padha muncul sapa alladzina minal markabi saking perahu iku kanu ana sapa nasiku sababan dadi sebab li firaqina marang pisahan kita wali halakil bitotilan krono rusae mentok fahdari mongko wedya sapa sira ing nas mengkau dia sopa siro ing nas wahtarisi lan amreo karakso sopa siro wadun lan amreo karakso sopa siro wadun minhum wadun kiyo wadun taus mau minhum sangking nas wa min makri ibni adam lan sangking sandu poyone ibnu adam wa khoda'ahu lan buju'e ibnu adam faqolat mengkonuli ngucap sopo apa iki tawus ya qad alim tu teman-teman ngerti sopo isun yakin dan kelawan yakin ma qatalah ora mateni ing bittah sopo ghairu tarki haliane wong kang ninggal bittah atas biha ing tasbih walaqad qultu tetapi teman-teman ngucap sapa ingsun laha marang pitoh ini teman setune ingsun iku ahlufu ninggal sapa ingsun alaiki ngatasé sira mintar kiki sanging ninggal tinggalan ira atas biha ing tasbih li anak ulama krana teman saben krana teman setune saben-saben perkara khalaqahu kang dadekake ing masapa Allah Gusti Allah iku yusabbihu nyucikake apa maing Allah tau maca tasbih apa maing Allah pain ghafala mongko lamun lali apa kullima apa kulluma anit tasbih sangi tasbih
layak turu mengkora gang, mengkora gang, ora apa bu? Gang itu apa? Ora let anhu sangking ma apa sa'atun sak mongso. Wakot dilalan teman-teman den. Ucapake apa anak dubia teman setuhune. Kidang iku yakulu. Ngucap apa dubiu fi tasbihing dalam tasbihai dubiu. Subhanallah ad-dayyan zil jabaruti was sultan. Iki unine tasbihai dubiu. Subhanallahi lawan maha suci ni Allah ad-dayyan kang males amal. Zil jabri kang andueni merubah meseso atau makso nyereng wasultanilan wasultanilan apa sultan? Wasultanilan rojo ya ngkang nguasani jam 9 istirahatnya jam berapa? Waqila annahu kana fi ba'dil jabal istirahat dulu wallahu a'lam.